Terima kasih Mas Yudi. Sami-sami kedalang nuwun sewu nek menawi kirang prayogi. Nggih. Iki namung kula nuwuni dawuh Rama Yae kalih Mas Yuda mawon nggih. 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 Monggo dipun ajengaken. Nggih, matur nuwun sanget. Sembah nuwun sanget. Barokah selalu. Amin. Elok tenan. Piyayi kok oleh wibawa isak ya. Nggih. Niki sing latih kula nggih niki. Oh niku. Walah kejeme ra umum niku. Nggih. Hebat. Luar biasa. Dulur-dulur tesih kathah sing nenggani. Nggih. Wonten Pak Asmara Santo, Pak Trimo Asmara. Nggih, Pak Trimo Pratama. Pak Trimo Pratama karena Asmara. Pak Trimo Pratama suwe ra ketemu biasanya agar tanggapan ini gawane tolak angin. Sering masuk angin wae. Nggih. Hebat. Nggih, sinten nikah dipun aturi nembang le. Kantor setunggal menika Mbak Bintari. Mbak Bintari, wah cocok. Nggih. Bintari Ratu Tayupe Magetan. Ngono kok wis. Nggih. Nika ngaturke napa? Trisirah. Terselah. Trisirah terserah. Napa kersane Mbak Bintari ngaturke tetembangan. Nggih. Merdika mawon. Tayub nggih saged Ibu Pertiwi ditayubne ya. Saya apik to apa eling-eling apa Pertiwi Himalaya. Oh, Pertiwi Himalaya. Nggih. Garap cara niki Branglor nggih. Nggih. Pondok Pesantren Nasional. Iya. Oke. Pertiwi Himalaya. Yo, cara tayub. Ya, sing nayub. Ayo. Sing tayub kok malah lenggah kabeh. Lho, bagian nayub kok malah kene lho kok tapu isi tak isi. Iki sing bagian nayub ki lho kok. Nah, ayo. Semarang ngono. Yo, bukani Pertiwi. Yo. Halo, ngene lho, Mbak. Ben dialu sik Pak Bonang. Halo, kaya biasane. Nah, kambyong iki pripun? Halo. Cek 1 2. Ampun. Halo. Kerawitane apa niki namine? Supan. ALX. Halo ALX. Kukilo laras. Siap. Kukilo. Oh. Nggih. Hari. Halo Kukilo laras. Pertiwi mandhapipun Himalaya. Ser. Ya. Ser. Ngene iki ya teko Medion, teko Bodak, teko Bolo. Wes ora umum. Ya, yuk. Kelangenane ora Bodak. Padangkung. Di Sampur Lumaksana sekawan dosa. Bukesio kontur nggih. Pilih kan. Tayub ditata ben guyub. Raning tanggung bebasan tanah pomat.